panjenenganing Pak Ambon sing ditimbali ora mung aku karo kowe sak kanca saka Solo, ning uga klebu nimbali para kadang bintang tamu antarane sepisan Mas Gareng saka Semarang kaping pindho, Mbak Elisa kaping telu adhiku wedok Nduk Niken Salindri. Nggih. Mulai yo Mas Gareng diaturi munggah napa panggungan dhisik, dipethuk prau layar kabeh rancak oleh tindak. Monggo tak dereke. Monggo Mas yo. Dadi kulino ngliwatine nek Mas Gareng lagi iki. Lagi niki. Nggih. Ning ambak lagi sepisan tetep kudu disyukuri. Nggih. Tegese isih tetep diparingi rezeki dening Gusti. Wah, jan luar biasa Mas Gareng. Wah, Pak Ambon luar biasa oleh mengku karo putra keponakane wis dianggep kaya putrane dhewe. Lho piye? Pancen panjenengane Pak Gedang iki. Kok Pak Gedang? Pak Ambon. Ayo Gedang Ambon. Ya aja dingonoke, kok malah bingung lo ya. Kok terus Gedang Ambon. Wong kuwi ya parapan asline Pak Muharram to. Ning adaane saka jeneng parapan karo jeneng asli iki luwih populer jeneng parapan. Nggih. Ternyatane pancen ya wong wis piye ya wong parapan ki tanpa disengaja ngerti-ngerti bisa cemantel ngono. Leres. Mas Gareng. Dawuh. Kula tak tekon. Nggih. Sampeyan wis tau dahar nang nggon restoran? Nggih. Ning restorane kuwi ora wujud omah lumrah lho. Wujude napa? Wujude bekas pesawat terbang. Wis tau apa rung? Yen jajan teng rumah makan pesawat terbang kula derek ning weruh tau. Lah niku hasil karyane Pak Ambon niku. Mergo Pak Ambon niku ora bos rosok ning rosok pesawat lho. Aku mau niki ya mikir piye ditimbali karo bos rosok. Loh, bos rosok kok apa nanggap wayang kulit geden-geden jebul bos rosok apa pesawat. Nggih. Lho nggih. Lah ngene iki lah ya ora ngentekke suwiwi siji lho Mas. Lah iya. Kenapa wis nutup? Lah nutup. Nek pancen dari rosokan pesawat terus dikreasi menjadi sebuah rumah makan, bahkan penginapan pun ada yang wujudnya kaya pesawat. Nah niku hebate, tekan-tekun tekan sing dadi sediane. Nangge tur niki luar biasa, ling rengkuh sedulur kaya anake dhewe ing atase ponakane digedhek-gedhekke anggone ngunduh mantu. Nggih Mas Gareng, mila ya pandonga kula sak kanca ora ana liya muga kejaba Pak Ambon muga-muga panjang yuswa. Amin. Gampang mulai golek rezeki. Mugi-mugi kathah rongsokan pesawat. Iya. Loh, sampeyan pirsa to Mas? Nggih. Pak Ambon iku rosok pesawat ku rampung sak Indonesia lho. Nggih. Ning nganti tekan mancanegara, nganti tekan napa niku yen ora keliru nganti tekan China barang. Nggih. Ya ta? Nggih. Lho niku ngatase rongsokane payu tekan mriko nggih. Malah sing panel-panele Pak Ambon iku ya apal kabeh. Niki lho sing luar biasa. Rongsokane payu tekan Cina sing pesawat apik iki malah ora payu tekan kono. Iya. Nggih. Wong iki bejane dhewe-dhewe ya Mas. Wong ki anggere tinemu jalur pangane ya yen ditekani ya bakal ngrejekeni bakal nguripi. Amin. Niki matur sembah nuwun khususipun kagem Pak Ambon saha keluarganipun sampun maringi rejeki dumateng kula khususipun lan kanca-kanca sanesipun. Leres, malah ora mung awake dhewe Mas. Wiwit wingi wis uga digelar campur sari Maduma saka Sukoharjo kono. Luar biasa campur sarine we ra baen-baen madu mangsa ki. Maduma kok madu mangsa. Mane iki lak mangsa to dadi madu mangsa to. Iki mung acarane jane sederhana lho, ngunduh mantu. Lah iki pertanyaane. Napa Mas? Yen mantu aku wis ngerti. Nggih. Lah ngunduh mantu ki apa? Nek miturut panjenengan ngunduh mantu ki apa Mas? Sing tak onceki nggon ngunduhe wae. Pripun? Ngun ki ngundang tangga teparo handetolan sahabat dan rekan. Nggih. Ngun. Terus kuwi saka tembung
duduhake iki lho mantuku. Dadi yen omah kene ana wong putri sing Mbak Vena wis ning kene iki tangga teparo ngerti kae mantune Pak Yarto. Dadi wis ora ana tanda tanya meneh nggih Mas, iku mantune Pak Yarno. Pak Yarno dadi pun sah resmi pun diduduke tangga teparo Handetolan. Nggih. Lah iki sing dadi gumunku. Pripun? Iki lak Pak Camat rawuh. Nggih. Ing atase masyarakate wis nanggap kok Pak Camat durung. Ya anu no, ya didongake muga-muga syukur kok 17-an lho sapa ngerti. Lah iki wong jenenge wae Kecamatan Parengan ya ana tegese. Apakah arti dari kecamatan jeneng Parengan? Pak niku Pak Camat benjang menapa nanggap wayang. Niku Pak. Nah, terus Reng iki rekan-rekan lan kula sampun ngentosi dawuhipun Pak Camat. Terus nganti-anti ngantu-antu ngentosi benjang menapa to tanggalipun. Waduh. Oleh ngarep-arep iki tenanan ya. Aku ki tenan aku anggere sedulur Jawa Timur khususnya iki tak akoni dalam menonton wayang ki jenjem adem ora resek cara bahasa kasare. Leres. Mula tak anteni dawuhe Pak Camat, sapa ngerti 17-an ditimbali. Pun Pak Camat, dalange sapa mawon mboten masalah sing penting dagelane kula, Pak. Piye baleni Mas? Baleni piye? Ora mang baleni sik. Batal Pak Camat. Dalange sapa terserah, sing penting dagelane aku. Nah ya nek jek urip. Nek kok senengane kok. Mas, apa yen wis tuwek iki terus nomor 1 urutane mati? Ya ora mesti ning rak ya kabeh niku ora kena kinaya ngapa mangkat bareng ki ya piye carane jenenge wis jare keluarga. Nggih. Niki ya bener. Awake dhewe iki wis keluarga. Kelebu Mas Adi kali Mbak Vena. Niki ajeng kula terjemahke apa arti keluarga. Apa arti dari keluarga? Niki mboten namung kangge manten anyar, manten lawas nggih kenging kangge niki. Apa Mas karepe? Keluarga, keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Nggih. Lupakan egoisme masing-masing. Ojo merasa penting dewe, ojo merasa pinter dewe, ojo merasa baku dewe. Nggih. Lupakan egoisme. Arahnya harus selalu positif dalam segala hal termasuk mencari rezeki. Nggih. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Yang gagasane iki gegeden, kondisine iki kecilian, akhirnya gegeden piak kurang cagak. Leres. Keluarga bakal ambruk. Nggih. Lho, mula wong ki ora perlu ngoyo apa anane sak titahe bakune bisa kasembatan sing dadi sediane ya Mas. Nggih. Nggih. Hidup itu proses, tahu banyak Pak Ambon. Nggih. Dari nuwun sewu menurut ceritanya beliau itu kuli. Saiki jadi bos besar. Nggih. Mula kabeh iki ora kena kinaya ngapa aja sok ngendak gunaning liyan. Betul. Mergo Gusti Allah ki nek arep malik karo nasibe umate kun fayakun mesti langsung dadi. Kaya malik tangan saupaman. Nggih, ning bakune kabeh mau duwe greget oleh kepengin merubah kehidupane. Mergo ora bakal dirubah karo sing nyipta urip yen awake dhewe ora duwe kerentek pengin mengubah gitu Mas. Betul, seperti Pak Ambon. Apakah arti dari nama Ambon? Ayo. Nek bener ya selamat uripe, nek kleru ya sesuk wassalam. Baik. Iki ngetes, kowe ngetes IQ ku. Oke lah. Iki jenenge otak-atik gathuk. Nggih. Tak sesuaikan dengan keadaan beliau. Terus Pak Ambon, iki resikone gede lho iki. Yen aku le menerjemahkan nganti ora bener, ora entuk saweran iki. Aduh. Tenan, kok nek ngantek bener sesuk entuk pesawat ya, Mas. Wah. Lah aku munggah karo omahku gede pesawate. Ayo, apa artine? Itu akalnya diberi kelebihan. Berarti beliau itu ber-IQ tinggi atau orang pinter. Laras. Terus B E M.
merubah nasib dengan caranya sendiri, dengan cara berusaha dan berdoa. Niku N. Terus B, berdikari. Beliau itu berdikari, berusaha sendiri. Nggih. Terus orangnya bersahaja, ora neko-neko. Nggih, apa enake? Apa anane? Terus N terakhir. N, namun kalau melihat saya kok kepengin memberi. Iki sing penting ki N iki. Ya. Aku yo dadak tingkon to yo lah bingung mah ya. Aku wong ngemis kok mbok dalan. Mula saiki yo wis piye meneh Mas Gar. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam sugeng dalu wilujeng dalu macange malimbo kepanggih malih kula sampun kapang. Wah, Kontamu mboten kepanggih bebayu. Tontonane anggar cedak diesel pengaruh karo swara. Disele sing ning kono iki swaraku ora kerungu ya. Sok meneh yen pilek ki aja nampa job. Aku enggak pilek yo. Lah wong buktine Kira ana umbele, deloken gak ada umbele yo. kok umbele. Apa sih nama Jawa iku ingus? Umbele kok umbele. Ya. Ora anu to, kok ora padha karo kesinge ya. Apa casing itu? Casing piye karepe piye? Pawaan apik, rupa ayu bareng nyuwara kok plekutak-plekutuk. Ya di ngapura to Pade, iki wis tak api-api. Wis tak alon-alon Jawane. Lho, Nek. Ceto. Nek yo masih alon-alon, kowe iki suaramu tetep bidek bae. Aku Bidek. malah katut deh. Ya tapi aku duduk golongane buta ya. Sing bindeng ana ta buta bindeng. Buta terong. Buta terong. Aku ora lho Nek yo ya. sakno Mas, gara kita harus menghargai usaha Mbak Elisa untuk berbahasa Jawa dengan baik. Sebabnya, Loh, piyai kuwi ora dudu piyai Jawa. oh iya Pak? Ayo kenalan kula panjenengan kudu ngerti sik. L. L. Ki ukuran Gimana Gar? bocah wedok kok jenenge kok ukuran klambi gede. L. Large maksudnya. Oh, Kudune S ya. kowe jenengmu asline komplete sapa? Kok komplitnya? Komplit. Komplit tuh maksudnya pakai telur, pakai lombok, pakai itu enggak. Mas. Iki ayune sajake kene rada kurang saon, Mas. Kok kurang saen piye to? Kok takoni jeneng komplit kok nganggo ndok kanggo tetek pengen. Ibarate kaya panganan kae lho Mas. Heeh, betul Pak Nek Bayu. komplit ora komplit banget to, ana iwake, ya to. Kaya sampeyan kuwi cara wong ya komplit, ana ndoke, mamane. Gak oh ya.
Kowe nonton Cok barang. tangan ngono kuwi. Ya wis sakarmu. Nggih. Ya wis pokoke komplit nganggo ndok. Oh, maksudnya long name. Ya nama panjangnya. Ya. Oke, bukan nickname ya. Longan. Kelongan sih, longan iku gorong sik kuwi to nek go propose itu. Lah kowe iki mau ngomong apa? Long name, long dawa, name jeneng dawa gitu to. Ayo. Ya. Wis karepmu judeg ora. Kok wong wedok ayu ameng-ameng nyawa aku. Kenapa sih? Ya wis jenengmu dawa sapa? Ya, jenengku Padet didengerno sing baik-baik ya. Heeh. Elisa Orcarus Alaso. Hah? Sik to, ya tak rungok kene alon-alon wae. Elisa Orsoko. Orcarus Orcarus Alaso. Lasso. Wow, pinter kamu. Nek kowe dawane sapa gareng sapa? Gareng. Kuwi judu dawa. Yo gareng ki nolo ki ati, gareng ki garing, atiku garing, ora gampang milik darbeke wong liya. Oh, ngono lah. Dadi Elisa Orcarus Alaso. Ngerti ta? Orca. Pak Dalang lo langsung nyantol cepet itu berarti ki SDM-nya api. Aku ngomong sekali nggak usah tak baleni Pak Dalang langsung Lha ready. pancen dheweke lulusan madrasah SDM to. Oh, Alaso diko Al-Aqsa wis bidang. Anu aslimu endi? Bapakku tadi to aku neng Jawa tapi bapakku kuwi sekotoli-toli. Cek kondi. Sekotoli-toli. Toli. Sapa toli-toli? Toli ki ngendi lho? Pade itu udah agak sudah rungon po Oh, piye toh? bukan. Aku lo deket lo sama Pak De. Pak Dalang jauh langsung tahu. Lho jauh maksudku ki toli ngendi? Oh, Toli ki gone ngendi lho? gone to iku dekat gon banyu. Iya. Iya. Ayo, piye kuwi? Pancen ki Bubrah ora arek. Pancen ki- Ayo karepmu piye Mas Gareng? pancen ki dalan banyu. Kok iso dalan banyu kuwi to? Toli ki cedhak dalan banyu lho. Oh, dadi asline saka toli-toli. Ah. Mbak Elisa kuwi cedak kali. Nah, dalan banyu to. Ya, dekat Nah. situ dekat pantai tepatnya gon banyu. Oh iya ya, Tahu. toli. Aku kupingku bocor kok Mas Gareng iki. Kupinge ra. Ketularan lho kowe. Lah kok mau dijakmu ora mudeng-mudeng. Lah wite lho omong karo wong ayu ki alon-alon. Kuwi bapak. Bapak, Ibumu ibu sekolah belu. lambemu dhewe kuwi kok. Lambelu kok lambemu dewe sih? Oh, Kamu Pak kok Ibu. nambah-nambahin? Anu kuwi lho. Mbokmu ki lho saka ndi? Lambelu tok wis, gak bukan lambemu dewe, lambelu titik. Oh, lambeku. Malah digantiku. Lambelu. Lambelu ki ngendi lambelu Kuwi ki? daerah Sulawesi Tengah lho. Wah, Oh. padahal kisah. Pah, pinter loh. Ini orang yang smart, cerdas, nontonnya ya Globe, nonton Atlas, delok Google Map, Kuwi yo mung langsung ngerti loh. kuwi bejo mergo mau kira-kira. Masa jenengan kira-kira Mas Wipe ya saka Sulawesi. Oh, Reti to. lambelu ki ya Sulawesi, Nggih. toli-toli ya Sulawesi. Lah kok kowe urip ning Jawa? Lah ya ora reti sakarepe mbokku karo bapakku to. Syukur. Arep urip ning Jawa, ning Sumatera, ning Papua sakarepe. Ya terserah arep Terserah. Jawa, Sumatera ya, Bang. Yo. Kok Sumatera iki? Lagi bareng nesu karo bojoku galak Elisa. Aku ya mestinya ada misi, ada tujuan tertentu. Oh iya. Yang saya salut kamu kelahiran Sulawesi tapi gula mentah belajar budaya Jawa. Soalnya aku sekolah ning Jawa, ngombe banyu Jawa, madang ya sego Jawa. Ya aku kudu mikul dhewe mendem dhuwur mikul jero. Anggonipun kula belajar sinau wonten Jawa. Oh iki apa Mas Gareng?
Aku angger dijak omong karo Elisa rasane kaya ngempet guyu e. Lah ngapa ta? Iso mak priding. Omong ora tekan bedhok petididipu. Petit catu. Malah kaya wayang Bali. Wong pancen logate ngono kuwi kok. Kita harus saling memaklumi. Betul, dan ini sesuatu yang menggelitik kita. Ing atase bocah Sulawesi Gulawentah belajar tentang budaya Jawa. Kalau orang Jawa sendiri tidak mempertahankan dan mau belajar budaya Jawa, wah isin. Eman. Nanti nek dijupuk wong Londo nangis. Budayane dhewe. Wong Londo. Wong luar negeri nek basa Jawane Londo ya. Company. Wong Wah krunguku wong lodong e. Wong Londo. Saiki domisili ning ndi to Mbak Elisa? Ning Yogyakarta Ngayojan. Yo. Neng Yogyakarta. Oh, isih dalam rangka belajar. Masih belajar terus aku. Strata tingkat pendidikannya sakniki napa Mbak Elisa? Sakniki nembe S3. Loh. Tapi lagi proses durung rampung. S3 lho apa ora hebat sinden arep calon dokter iki piye coba? Pancen sekarang baru proses. Jadi mone lak penyidikan, langkah penyelidikan. Nggih. Baru ditentukan terdakwa ya. Kok iso tekan kok iso penyidikan piye ta? Lah iki proses apa? Proses arep mencapai dokter kuwi lho. Nah, penyelesaian. Nek cara S3 iki disertasi jenenge. Sik. Rada wadi, alon-alon wae ya. Den ora ana sing krungu ya. Iya. Wis dibojo apa urung? Bojone jenenge Entut. Kok entut piye ta? Makut. Aku durung kagungan garwa, Pakde. Kula niku anggere ngaten iki saya kerep manggung malah wong lanang saya ngadoh ngapa ya sebabe. Aku ki yo pengen entuk wong lanang, pengen duwe bojo. Tapi saiki ketekan saiki aku rung entuk. Lah yen mung gur wong lanang sing penting lanange mbok karo aku wae. Nah, sing wedok S3, sing lanang S1 kuwi, Mbak. S1 nopo? Sek. Ra enak omongane ra enak. Ket mau ngajak patiku S1 kok sek. Lah kok ya kebangetan kok. Ya ngene, wis pancen durung pinasti ketemu jodohmu. Nggih. Tetap berusaha dan berdoa nanti bakal ditemukan bukan bojo, golek jodoh. Iki donga temanten iki. Apakah ada bedanya di antara bojo dan jodoh? Karena bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah bojo. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Wah, ya Pakde. Hebat tenan ya. Tapi carane ben ngerti iki jodoh apa dudu piye? Dicoba sih. Oh. Ada kaya hem. Ono to. Lah wong sing ngerti jodoh karo ora iki sing gawe urip Gusti Allah. Ono ya. Lah mosok awake dhewe arep bethek dilakoni kanthi positive thinking dulu. Oh ngono. Dadi nek dikira-kira delok ana getaran dalam hati kira-kira gitu ya, langsung Mas jajalan aku ngono. Jare kon nyoba. Lah agar wong gelem. Lah piye to Pakde? Lah wong kono sing ngeki penenangan yo klar kok dicoba maksudnya piye? Lah maksudku ki apapun oh ya komu lho ayo apa iki. Pasar yo tiwas cincing ya. Wong kok senengane oh ya ayo urut tuwa. Wah warna-warna. Ya itu tadi jalani hidup dengan positif saja. Nanti kalau sudah pastinya mendapatkan jodoh akan ketemu. Amin. Yang penting sekolahnya dirampung sih. Ya, Mbak Elisa. Mbak Elisa mau mendoakan untuk pengantin apa? Ayo. Oh iya. Mempelai apa? Penting iki ya ndongano temanten kekane. Penting ora pentil. Penting. Ono kok direk kleru aku. Buat Mas Anggun ya, Anggun apa? Mas Anggun Adi Cahyono. Mas Anggun Adi Cahyono kali Mbak Vena ya. Iya Mbak Vena Melinda. Vena Melinda kula ndongakaken
kator temanten ke kale miko kator ke temanten ke kale sakit reruntungan kado mimilan mintuno langgeng anggenipun bebrayan dokip put-puting Joshua lan tansah sempak teles iki kudu tak urus iki terakhir iki mau kata-katane apa kok iso tansah sempak teles iki kok sempak teles maksudnya ki piye iki donga donga tekan sempak nek wong bebrayan lanang wedok kudu sempak teles karepe maksudnya apa itu apa semangat kompak anti males weh wong lanang wedok kuwi kudu sering komunikasi nek ra komunikasi dan males komunikasi kuwi membuat perceraian dadi ado bener yang kepengen kompak kudu nganggo sempak ku mau ora kuwi mugi wong karepmu singkatan kok lah kok golek singkatan liya lah jare kon nganggo singkatan wis aku iki ngrungokke kowe iku kepengen pipis nganggo sempak ning ora apa-apa iki dongane wong melek bengi insyaallah mandi amin muga-muga ya Mbak Elisa aku arep ngetes karo Mbak Elisa Mas Gareng apa nek basa Jawa ora mesti kaya ngono kuwi to dengan logatnya ya sing pating pleket-pleket ngono ya saiki jajal tak kon nembang ya ayo mesti padha ae padha piye ayo kok pikat pikur pikar minggu rak pikar piku lha kok basane ngomong kaya ngene kok nembang aku tak nyuwun anu sida asih dandang gula sida asih ya lah suarane marep kutuk karo suara diesel lho enak suara diesel oh sik to wong iki ora kena kinaya ngapa ya wong ora kena kinaya ngapa aja sok nyepelekke kita coba dulu kita buktikan dulu bener Mak Cangik dicoba dijajal oh sakmene ben do jajal suaraku oh iya nek suara iya aku tiwas inden nomor 1 anggere nek tembu jajal Mas Gareng kudu gagap aku arep inden monggo Mbak Elisa ayo silahkan untuk mengaturkan oh dandang kula situasi kula setetek mugi-mugi saged selamat anggen kula saged bawa nggih gak piye ta kok nembang kok setetek ning belajar isone sedikit-sedikit saisone kuwi karepe ngono sekedhik sekedhik nek ora setetek setitik lho nek ora ngerti ya dibenakke no Mas Gareng aja disalah dibenakke apa aku penjahit kok kon benakke mari Mbak Elisa ayo kaya ngapa suarane ayo ngembang setetek wae pamintaku nimasika Bapak Ibu tepuk tangan dulu Mbak Elisa ye piye badhe kuwi lagi tetek lho kuwi durung dawa lho kuwi pripun setetek tapi apik yo saiso-isone kowe nembang wae rasa omong nembang aku krungu suaramu ngomong saiki diakali wae Mas apa nek dijak jagongan wangsulane karo nembang ya ya ta dadi kaya dadi cetha ketoprak ayo Jakarta kae kabarmu piye Mbak Elisa kabar kula pancen oh iya ya genah cetha kabar kula pancen sirna lanjut Mbak Elisa nimasika keelokaning kahanan keelokane kok ketut iki apa aku terkontaminasi karo eloke pripun Mas Gareng Cahayu S3 nggih suarane yo apik kok nganti urung ketemu jodone kurang usahane tak kei cara supaya kepethuk cepet entuk jodoh
modale kertas HVS. Kertas sak lembar. Sak lembar, templeke dodo tulisi diskon 50%. Terus mesti jangan cepet ya. Wis. Mas teguh terus ngoyok kuwi nggon ngarep dhewe. Saya mas. Aku ngecem sing ngendang Jaipong aja boleh enggak? Sapa ngendang sapa? Kayak lo. Nada kan? Kayak lo, cakep lo itu. Kowe karo gundukan tanah ki seneng. Nada rupane kaya gundukan tanah kok disenengi. Nek pengen di anak jenglot ya ora apa-apa. Ayo Mbak Elisa lanjut. Ning sarena lan wangine datang kinggang caketing ati besok kapan katekan Sido apa jejer ya? Oh Sido ya, Sido jejer. Sido jejer. Sido pindo mimilan mintuno ayo Kang Mas bareng hana tepi wajib sido asih pun setia tuhu. Monggo. Elisa, monggo. Aku kan setia satu
salam hangat mring temanten anyar muga tansah terus senyata ribu satu tebaran bumi satu tansah jinaken bagya mulya adoing syukur sakit tindakan pamong pito pinusan siang dagang rezeki kang halal tekan kakek dineni bagya bawa dandang gula Sidoasih sak langgame setya tuhu dening Mbak Elisa Mas Gareng. Leres, leres. Yo tak goleki kanca siji neh. Apa meneh? Nduk Niken. Ayo kene. Kene Mbak Niken. Nggih. Nyatain daeng kutha Semarang. Yo putra tadi karo kembali. Angkurake gunung kiwane bengawan dengan rasa sinar aku berakuan aku katakan di gunung yang bangunnya putra saya sentuh semarang indah indah putra semarang. Selamat malam Nduk Niken. Sugeng dalu Mas Bayu. Waduh, sehat terus ya, Nduk. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon Mas Bayu. Iki rada cetha ya niki. Rak ya saya laris to nggih. Alhamdulillah pangestune Mas, Nggih. lecret niki punan. Piye? Aja nganti sambat, piye apapun Mboten. ya awake dhewe. Disyukuri Mas. Yes. Omong inggih kula niku mboten nate preyo. Alhamdulillah. Isu awan sore bengi kula ayahi sedaya. Lah nggih. Lah, Bangune isu- paringi sehat, gulune diparingi kuat kuwi. Amin. Nggih amin amin Ah. pangestune Mas. Ning Nadianto laris, sekolah aja lali kaya Mbak Elisa niku. Nggih. Ya ta, strata iso nganti tekan dokter. Syukur kok iso dadi profesor lho, ora hebat. Mbak Elisa S3 toh? Nggih. Kula pun S2. Loh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Magister nek ngono. Nggih. S2 ki apa, Nduk? SD kali SMP. Bro. Iki saiki iki sinden saiki kok koplak-koplak ya. Koplak piye ta? Iki ya ngono, iki ya ngono. S2 kok SD SMP wis Ya bener toh bar iki S3 lho aku SMA. bocah iki jan iki cagi. Ngapa? Iki paket komplit. Pakete komplit nggih Sing napa? nom ayu pawan apik ujiwane go siji. Apa? Apa? Ambune fresh care. Ya. Ya wong jenenge awake rada ora pati penak ki ya. Dia aja dibuka. Kudu Wes, maklumi. Wong pancen yen wayah ngene iki seniman ki suasanane Lho, ngene lho, Dik. Apa? Nek sing ambune wangi-wangi iki ketara renek tanggapan malahan. oh ngono. Heeh. Agar saya ambune iki Nek ambune fresh care mason ngono ki jenenge kondangi ngono kuwi kok. Yo. Nah, Mas Gareng yo ngono sok ben ketok tanggapan to Mas awake iki dikai leptong dadi ambune ben. Mboten. Ampun ngoten. Lah piye? Wong wis tuwa yo umume fambo no. Wah, kuwi rak minyak mah Parfum. wong mati. Parfume fambo enak. Aku ngene iki lho, bocah wedok-wedok ayu-ayu yen tak tolak cintane ngajak patiku doan. Mbak Elisa kok cinta to karo Mas Gareng kok sajake ditolak? Lah ya ta wis aku ki jane tresno ning ya wi kok ya menghindariku ngopo to? Ngopo, Mas? Aku mau wis lancar lho bareng kene blet pipis lah. Wong kok seneng gampang melatah. Aku agar krungu suarane Elisa iki lho brinding-brinding. Mbak Elisa ki lek ngomong jane wis cetha lho ning kupingku ki. Lho cetha piye wong mau plekedak-plekotok kok cetha. Oh ini kan we langsung paham loh, Oh. pada itu enggak dong. Nek aku wis sebagai wong tua tak cetha. Alah karepmu, Mas. Oh ngene. Piye? Pripun? Ya inilah kemajuan zaman, Nggih. nuting zaman kelakon. Betul. Sinden saiki nom-nom ayu-ayu dengan pendidikan tinggi-tinggi. Nggih. Wes sajian seni kesenian tradisional betul-betul mencolok atau mencorong lagi. Kene awake dhewe berbangga hati yen to seni tradisi ora bakal punah. Ning malah saya ngrembyah lan saya kuncara. Wes saiki sinden ki ayu nom-nom tuwek sithik pateni. Ngawur ae yo ora. Ya, siap. Kok yo jo kok iso. Pokoke Celana iki kan, Mbak Elisa patokane ora presiden wae, pokoke apa wae tuwek sithik pateni. Pateni. Oke. Aku ora.
Mergo saiki ya akeh garing nom-nom, tuwek sithik. Pateni. Aku tuwek ora dipateni nggo Maha Guru. Iya. Mas Guru. Mas Gareng. Dawuh. Sadurunge Mbak niki nembang, aku tak nyuwun Pak Ambon gen pinarak ana panggung Mas Gareng. Mbok menawa kersa, ayo. Pak Ambon mumpung jareng kondur dateng Ambon. Ora, dalem iki ya kene. Oh, daleme kene ta? Kok kundur Ambon. Kok sik ta wong Ambon kok kelahiran Parengan iki lho. Mung karapan kok ya. Pak Ambon. Pak Ambon. Pak Ambon, ndak mriki Pak Ambon. Bapak Ambon. Kita mriki kula ati. Pak Ambon. Ambon, Pak Ambon, aturan mriki. Pak Ambon. Pak Ambon. Hei, Pak Ambon. iki lho. Walah, Pak. Mboten ketinggal. Ora ketinggal piye? Lah iki mulai kecekel. Mulai kecekel? Kenapa beliau diparapi Ambon? Jebule yo peteng dedek banget. Iya to, Dek, sampean iki. Loh, Oh, padang jinglang, padang gareng. peteng pakulitane ning padang pasuryane akeh rezekine. Lah, semua orang itu punya plus minus. Nek kula enten sing derek niki. Oh, niki Bu Ambon. Nggih. Oh, Bu Ambon, oke. Lah yang oh iki gedang susu. Oh, terus rumasane apa rumasane rombongan gedang apa piye? Monggo Bu pinarak wonten mriki monggo. Monggo Bu, mriki Bu. Waduh, jan. Monggo, Mbak. Monggo. Ini Mbak Elisa, Pak Ambon, Ya. ini belionya. Luar biasa. Lho niki kan ya iki sing nimbali awake dhewe. Pak Iki. Ambon. Aduh. Kene. Ngapit lho Pak Ambon menyang ngapit. Bapak, Pak Ambon, mriki. kula ajeng daftar dados kepenakane saged boten. Kepenakane. Ya ini yang dikawinkan, dinikahkan tuh kepenakannya, aku juga mau. Keponakan ora kepenakan. Ya itu. Apa daftar dadi? Cowone. Kepenakan apa piye? Kepenaan apa kepenekan? Kepenakan. Kepenaan. Ya sak merdikane Pak Ambon arep jumeneng nang endi sak merdikane. Monggo Pak Ambon, Badhe geser ngendika kita. Ayo Mas Gareng, Pak Ambon diaturi kesempatan. Pak Ambon badhe ngendika Nggih, Pak Ambon arep paring dawuh napa? Wah diapit. Sugeng dalu Mas Bayu. Wilujeng dalu. Matur suwun rawuhipun kalih Mas Bayu sarombongan. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Diparingi job ingkang kathah. Amin. Nggih ngoten niku pun Pak. Wis ngono e genah mandi kok. Oh iya ta. Sing penting singkat, padat, berisi. Heeh, tur mentes. Mentes. Beliau itu kejaba Raja Rongso juga Raja Sawer. Iya. Insyaallah Pak. Amin, Pak. Nggih Pak De. Pak Ambon. Dalem. Nek tanglet menika sinten mawon dipun tepangaken. Nggih, Pak. Nggih. Pun mboten gagap-gagap nggih. Nggih, menika garwa kula Tutik Sukasih. Weh. Lah Ibu niki Tutik nggih. nggih putri kula Pramesti Reni Rajati. Mbak Pramesti Reni Rajati. Rajati. Nuwun sewu. Nggih. Badhe tanglet Kang Putra kuliah wonten pundi, Mbak Yu? Jakarta. Petata Hati-hati, Mbak. Hati-hati ya. Ketata mutu kok. Buku iki jaranan ngono iki. Sinten kuliah wonten pundi? Jakarta. Jakarta. Aha. Wonten Universitas Jakarta mriku. Nuwun sewu menawi anu kepengin ngertos saged ngambil jurusan napa? Kedokteran. Wah. Kedokteran. Bener loh. Kedokteran alhamdulillah Mbak Elisa. Ya. Alhamdulillah awake dhewe nyicil ayem. Mas Gareng, Apa? sampeyan wis ora usah bingung. Rasa bingung. Rasa Pak De. bingung ya. Apa? Nek arep ngecek kesehatan kok gen diotopsi karo putrane Pak Ambon. Oh. Amin. Kok amin? Pak Ambon ya amin. Ngapunten. Ya mau enten bobo ngoten. Kowe jane ngerti ra to istilah kedokteran kuwi? Piye ta? Takono karo Mbak Yu ki lho. Mbak, Piye? otopsi nu napa? Tak otopsi nu napa? Panjenengan jawab kajenge ngertos. Otopsi nu napa?
Otopsi iki ngutik-utik bathang sing ora ngerti jalarane matine apa. Aku mati lumrah we wegah kok bathang. Lah ngecek kesehatan iki lho apa jenenge? Observasi. Oh ya, observasi. Observasi kok ngotopsi. Iki ngopo iki? Kok jo golek kesempatan kuwi. golek kesempatan. Elisa wis ora temu lho. Nggih, sakniki Pak Ambon, Bu Ambon kalih putrane Pak Ambon. Pun jumeneng. Sapa jenenge sapa? Kok putrane Pak Ambon? Ya Pak Ambon kecil ngono kae. Anu, ngersake lagu napa Pak Ambon? Kersane ditembake nduk niken. Napa? Mbak Senenge Prawesti. napa? Apa? Trumpah apa? Apa lagu dangdut Sing iso ditabuhi gamelan no. Oh, ngaten. Napa Pak Ambon? Loro jonggrang. Weh, Rara Jonggrang. Waduh, Jan. Mbak Elisa. Nggih. Rara Jonggrang, Mbak. Rara Jonggrang niku biasane kayak pun Mas duet. Gareng dadi Bandung bodo Bodo boso. boso. Kok bodo boso? Bayu elek. Piye to? Bandung Bondowoso kok Bondoboso. Lah wis suwe kok kuwi ya. Bu, kula dipaeka, Bu. Wow. Oleh Bayu. Bu. Gayane. Oh, Bandung Bondowoso, Bondoboso. Ya, saiki diaturke Mbak Niken, anu nggih Rara Jonggrang nggih. Nggih. Heeh, aku ganti dueti karo Mbak Elisa berdua juga boleh, monggo. Yo, Ca diaturke, Ca, monggo. Rara Jonggrang, yo. Digarap irama seger. Nggih, monggo. Yuk ya. Mbak Prawesti kali Ibu joget mawon. Ayo Ibu. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Wes padakno Prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. saka Bandung kowe hajaku maluko. Barang iki kanggoku durung rampung. Senapati Kang Mas Prabu Bupala kang wis sedo kabeh ngono sepuro. Bat-obat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen aku lanang jagat. Putra Ratu Prabu Pengging Damarwaya. Aku duwe adi sekti Pandawata. Jonggrang manuto tak pundhut garwa. Joko Bandung aku terpibetono Candi Sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang ayuwanmu tak uruti. Matur sedaya nuwun Bapak. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah berat. Dadi wanita boyongan.
tobat kowe wanita keparang orang ngerti Bandung lananging jagat putra ratu bangging Damarwaya aku duwe adi seti Banggawana gerang manuto tak pundut karwa Saka Bandung aku tanduhe berbono Candi sewu sawangi kudu dadi dadekno ana sebrang banyu aku tak turuti Tepuk tangan untuk Pak Ambon para Bapak Ibu, tuan Ibu lan putrane wah jane. matur suwun Mas Bayu matur suwun Piye Mas Gareng Pak Ambon jar ta? Mugi-mugi berkah Pak Ambon, panjenengan pun gelar wayang di wong kathah. Loh, mpun Pak Ambon. Nyawer. Wah, sampun ampun iki. Ajan. Boten tanduk malih, Bu. Nggih. Deh. Ya, mentara-mentara gawe ngurmati Pak Ambon mandhap ya. Ya Mbak Niken. Luar biasa sekali. Pak Ambon itu mempunyai plus minus loh Mas Bayu. Kok ngono? Plusnya ponge grapiak semana bloboh Nggih. awean Nggih. minusnya Napa? nganu napa betul nonton minusnya plus kabeh ae. Plusnya gini wae lho. Nganti ke kleru sawerane tak jaluk lho. Ora Pak Ambon ki plusnya hitam manis ya. Terpikat mempunyai daya pikat kok. Manis madu mongso wae. Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Ngono. Putih demit. Lho, putih kok anoman lho. Kira urung raiku meneh. Ora. Ora ini pancen ini wajib dicontoh yang terpenting dari figur seorang Bapak Ambon adalah keuletan kegigihan dalam menghadapi hidup di dunia ini. Betul. Nggih. Mencari rezeki dengan positif, dengan jujur akhirnya menjadi orang yang betul-betul bermanfaat bagi orang lain. Leres. Yo, cuma bar Mbak Niken yo saiki Mbak Alisa arep ngaturke lagu apa? Aku nyuwun pelok. Urung nembang. Irama seger, irama dangdut sing pelok apa ayo. Nah. Elisa itu kok ini urung nembang. Lah nggih, aku mau wis nyanyi rong lagu ya Pak De ya. Kamu apa ya? Apa Niken? Niku ana sing ngersake memanik karo tembang kangen sampeyan pilih pundi? Ayo. Memanik boleh. Oke, memanik nggih. Mangga, ayo irama langgamsik iku angka loro digarap irama jaranan. Nggih. Iku nduk Niken main joget lon-lonan wae rasa dioyo awake. Wae sik. Nggih. Awake sik turun mesin. Ayo sing joget ngoyo ya sing rumangsa dadi wong lanang iki sapa ning kono? Lah lho, seorang lelaki itu harus kerja keras, Dik. Oh, Aku ki kerjane iso kerase wis angel saiki. Ayo wis diair keras wae. Yo diaturke, buka celuk. Yo Mbak Elisa monggo, yo. Mong sliramu dadi mani ing kalbu Ibaratno angketon balena Kawaleno kianan sapilih Senadyan adoh sendan sasumane Rino wengi aku monten senteni Dan banget ngidam
aturke pemanik wonten bebungah Rp300.000. 100 Mbak Niken Salindri. 100 Mbak Elisa. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wis diaturke. Nggih. Nggih. Tenuan ya kapayu. Bebungahe pira? 300 100, Mbak Niken. 100. Mbak Elisa. Lah sing 100. Sing 100 urung sik ngenteni wong urung eneng kok. Wong urung enak lho disiarke. Kowe kok digale, "Le, sesuk job piye?" Lagi sok ben ono. Niki wonten awala Nduk Niken. Nggih, Nyuwun Mas. ninggal katersnan request nembang Mbak Niken. Siap. Katur Pemdes Rahayu saka Tuban. Siap. Saking Mas Ihamna. Oh nggih, Mas Ihamna. Nggih. Wajibipun Rp300.000 kalau wau. Nggih. Oh, wajibe 300. Nyo, 100.000. Wah, ngono adil. Nggih. Wong kono wis entuk 100 aku kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Lah, apa jenenge piyai bejo ora kena dimereki. Betul. Nggih, niki wau anu request Rp300.150 nggo Mbak Niken, 150 nggo Mbak Elisa. Iki mau keri iki mene kene. Ha iki mangdum Mas Gareng. Iki 100 iki. Lah ya nyatur 50 eding niku gawe ngono. Piye, Dik? Ya aku. Iki sing sitoke. Elsa. Aku sing 150. Nah, Ya ngono lho Kades. aku arep golek wayang liya wae. Kok nesu piye lah? Arep golek wayang liya sing dalane ora pelit. Nih, lho Kok Mas. piye lah wong jatahe wis tak aturke. Jatahe 100 ya 100 seding ora 150 sing siji blong ora. Katanya kalau sudah tua tidak membutuhkan uang. Jere sapa? Ayo iya toh, butuhe Wah, malah plaster, butuh. balsem. Ya kula Lah sampeyan uangnya dige apa ya an wis tuwek. Ayo ge apa? ya ora apa-apa aku mbok kroyok ora apa-apa. Ora masalah, apa abon ngerti kok. Lah ya ngerti wong genahe mirsani kok masa ya ora ngerti. Wah, aku mbok sia-siane Pak Abon sing ora trimo. Sampeyan ning lek dikeki iki diparingi iki gelem purun. Lho edan to, kae 100 ora gelem. Purun, wis tau nyekel duit 100. Lah, ya iki sing mbok cekeli aku ya urung no. Kurang ta? Kurang. Ya wis nek gurung pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. Iki sajak esuk yang gede dadi bank titil ya. Kok ya ben ya. Lagi SMP ngapusi wong tua. Yo diaturke ninggal katresnan. Monggo aja. Yo. Yo. Nyokek yo.
ya ya sampai pananggonmu bali bisa kumpul saya tuh engune nano neno nano sing joget Mbak Elisa coba Mbak Elisa sing nyanyi sajroning atiku nalika oh jenglengane pas 50.000 jadi milik Mbak Elisa waduh ya saiki sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu ayo ya sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu ayo ya nangis sajroning atiku oh pas 50.000 jadi milik Mbak Niken yo saiki sing nembang Niken sing joget Mas Gareng ayo iya ayo coba kayak apa iya ayo nangis sajroning atiku nalika telat kuwi jogetku ki ora telat sing ngendang kuwi telek kok telek piye to Mbak Elisa tolong aku coba pas Mbak Elisa pas ayo agar tungane moji nem kok piye sing telat kono kok telat piye iki wong iki ayo coba ayo nah ayo nangis sajroning atiku nalika loh telat anu wae aku ditabuhi siji wae le ora sanggup gamelan ra pateni kok terus nesu iki lho oh iya ora aku gamelan lho sesuk diteni wae diteni sing ngendang wae piye ta sesuk Bali ora bareng aku lah bareng sapa lho ya nunut dhewe-dhewe aku ya nunut kok wong e wis aja Mas Gareng mbok menawa mengko dheweke nek disawer iso ngepaske ayo nah ayo ora ketang 50 kudune ya cucul lho ngawur iki ngene sapa kok kok iso dijupukke kok ngono ki lho iki bocah ki kok titen banget ya ya titen to masalah mikir cacile butuh akeh lho ya isih sekolah iso golek jajan disawer 50 ya mesti pas oh ngono lah susuk 50 ya iki lho tak ejoli iki lho keteline kene iki lho kene sing nyawere ketan ora kowe iki jane dalang kok kasir lha wong beneran ora anu kok gorene sik yo sing 50 kayak sing gendang lah mbok menawa mengko bar disawer terus iso entuk jenglengane penak ya sapa ngerti wong iki jer basuki mawa biya aja ngomong selawe wae ya selawe alah pawaan perahu ngopo kok kaya perahu ora ngerti duit ora gelem ngendangi bangeti wis pakaiane jadul kok jadul piye wong kabeh iki ya nganggo pengorbanan kok ya nggih nah wis 50 tuh 50 rokok iso untuk rompak lah iya ndang ayo nah wis kanu Mbak Niken Mbak Elisa ya engko tutuk ning pantes songo gara-gara ya kose piye 50.000 mubadir kok mubadir piye to wah sabar gerak
pengendangnya minggat. Sabdo pendito pangandikane pengendang sepisan kudu dadi. Piye ning apa? Kembali pada posisi. Kembali. Kok kembali piye to? Timbangane ku tas dake dadi cacing. Ayo. Kuwi nggo celengan sik nggo mbok menawa kok. Ora iso. Sakmono kok celeng babi kuwi ayo. Ketemu Pak Songo, Mbak Niken karo Mbak Elisa. Aglar kang samya simbung Pindara bingang samudra